Aduh, assalamualaikum bose. Iki baru saja mbah tuanku berangkat sekolah. Kok berangkat pulang dari pasar. Pagi hari sudah hujan kayak ini iki. Kasih ning kantor aku ngene carane. Wah, kasih dodol. Nah. Ini tak cukup itu. Buat saya tak cukup aja sabot. Wah. Wes tak dol sesuk ae ra dodol saiki. Belanjaan kuwi mang wis tak komplit esuk-esuk ki mang wis nek pasar iki koyo ngene ajane wah gak dodol iki ditane. Iki pasti peteng. Sesuk suasana pagi hari hujannya kayak ngene iki. Wah, paripurip neh iki hujan. Oke, ini serat dodol ya Mbak Tuan. Hari ini nggak jualan, terpaksa kita buru-buru lah hujannya kayak ngene iki lah. Oh. Wah. Belum terang apa ora iki kira-kira. Iki wis tak persiapno kabeh alat-alat ning kantor dimanglu. Ya enggak apa-apa guys, hari ini Mbak Tuan enggak jualan guys, wes. Engko saumpama aku dodol yo malah bobor buang-buang ragat ayo. Jane yo payu ae tak gelem nanging sing males iki sing pasar tebus aku mah orang nganggo jas hujan kan jas hujan duwe nemok jas hujan biru terpaksa hari ini libur kali nani ya libur kayak kan keremuni hujan esok ngeles orang arah dodol yang resmi hujan esok ngeles tapi dodol daripada jam piro dulu jam 6 pagi wis tak ngejangan ngene jangan anak oblok dulu sarapan oblok enak banget konsep kalau tangan enak tak mampu daripada engkau aku dodol ya paling-paling malah kita incipan sih enak ya kita campur kene ae tahu jangan tahu gue sarapan
Delok belakang rumah iki lho parine untuk ngombe, guys. Wah. Nah, lho. Wah, ketoke cuacane etan kok ya padang ya. Iki wani dodol apa ora ya aku ya. Lho, parine untuk ngombe sampe apik iki jane. Nang ketoke cuacane iki paling-paling udane ya ora nganti sore menawa. Kayak nganti sore ya. Kabar pisan aku. Dodol apa ora, dodol apa ora. Dan delok cuacane kok ketoke mendung iki hanya sebatas ya. Sebatas kene tok. Aku lek gak dodol iki ngomah iki yo blimbang glimbung kok tumo kakok niki wegah kuwi. Enak dodol iki jane nang lek dodol dalam keadaan udan iki yo susah. Nah, nek udan esuk niki biasane awane terang. Terus lihat situasi dulu nanti udannya reda ya dodol meneh. Sarapan dhisik, Bos. Iki opo enak iki. Waduh, ndi golek. Golek mana? Terus dah iki urusan ini. Iki opo enak iki. Iki sayure tuku nang iki wingi iku. Tahune iku tak masak aku ki tahune cuma tak irisi brambang, bawang, lombok, micin karo uyah gule. Tak dadek ngene wae kanggo sarapan. Makanya aku udane lho telas tebes kabeh. Udane wis mateng porong iki. Waduh segane. Agak dincekno. Aduh dilekek. Ora sida sarapan iki. Sarapan iki dhisik wae. Ngenteni segone agak diincekno. Oh. Iki kersane banyune entek. Wah, majijare lagi diincekno. Aduh. Janggih wong biasane ngeten iki sarapan iki mateng iki jam 7 jam 6 ngoten. Iki sesuk udakara niki wayahe wong lagi do tangi turu iki. Enak nih. Wah, niki lho, bumbune top nih. Terang gitu ini. Suasana terang wani dodol, ada muni terang ana wani dodol. Wah, terang iki. Tibae terang ini iki. Udane mung rintik-rintik tok saiki. Alah wis wani dodol tok iki lho, lontong diketok-ketok wani dodol tok iki. Cuacane ketoke ceria kok. Magawe niku nek trimo udan esuk ngoten niku biasane sore niku panas. Dilongkah ngeten iki panas. Udan membawa berkah. Oh, alhamdulillah paring Mbak Buang. Wes, aku ape dodol iki ceritane tak persiapno sik. Persiapno daganganku. Persiapkan dagangan saya. Wes. Nangkes frustasi dodol ora tibake terang terang wes itu dodol iki ya terang udan ya akhirnya Mbak Buang berubah pikiran dodol wae. Dodol dia
lagi ya buah. Hari ini Batuang berbagai macam buah ya. Untuk Anda segera saja mampir varian buah Batuang ya. Mari-mari mari buah Batuang macam-macam. Untuk varian hari ini enak semongko, enak melon, enak nanas, enak apel, enak kates. Wah, mewah hari ini. Mepet sawah, enak bengkoang, nanas, timun. Monggo diampiri. Akhirnya Batuang berubah pikiran yang kelihatannya cuacanya kio iki rada menjanjikan nih. Bismillahirrahmanirrahim. Kajapanane tolukem tunggal lunga sekala mingkem garangan darep-darep bagus mulek sandang pangan. Ula lanang padha nyimpang, ula wedok padha ndopro, sing tuku padha gemroyo, jopat-jopu semprong polong buntalu pincal tumane asu, rondo ombong melu wong, rondo ayu padha mlayu, tek gelem ya tuku aku, tuku rujake regane 1000 ya oleh 2000 ya oleh 3000 ya oleh 4000 ya oleh 5000 10000 wis ten. Kowe tuku akeh yo tak gawe akeh, nek tuku sithik tak gawe sithik. Pit kopat kapit barang ketempet sapu gerang saka tunteng kakang kawadi ari-ari. Ayo padha tangi aja pijer turu wae ngrek sandang pangan kanggo nyukupi sak bentinane bako rujak edan wedokan paling penak. Ayo sarapan. Wis mateng iki. Buka urung apa-apa saiki muga-muga wis mateng. Lah dalah tenan wis. Sarapan disiap makan yang kantor, Bro. Terus dikek karo iki wah cocok. Dikek karo iki oblok-oblok iki. Kurang tomat ae. Tahu lawe neh opo neh. Wah iki pepes iki opo? Pepes rasane cemplang lho. Ora kutek mepes iki wong. Apa panganan pepes iki gak seneng. Pepes liwat laut nang rasane biyuh-biyuh kaya rasane kaya antururut iku. Rasane kaya antururut iku. Rasane kaya antururut. Wis tak mangan sik monggo melu mangan Batuang. Alah. Ya bendang mangkat nyang kantor iki malah panas iki. Wes ra kena di ngenteni wong resu. Waduh. Karo nganu iki. Ya respi mbuh apa iki. Tukune tek sore saiki wis salum. Iki wis salum. Bismillah. Ini lho wingu oblok-oblok tahu wingu. Mane bumbune iki tahune dingi wis tak entung-entung tak nganu tak bumbu. Lagi sambal telo. Ora sambal kacang, nek sambal ikan kacang iki tambal telo. Wah, parah.
sarapan hari ini mewah. Muasane enak tenan. Oh enak era guru-guru. Sambel telo. Sambel telo apa ku lho Le, telo rambat lho Le. Aku banyu nganu kan aku kan nyebloke ning kono. Kan ora nang kono. Oh enak era guru-guru. Monggo melok sarapan Mbah Kuwang. Ojo-ojo lae ditok. Nawani tok basa-basi nang ora tak kei. Bangas. Muangan niku nggih. Najan sithik niku rek bumbune mirasa niku wareke nggih awet. Mangan apa mawon nek gak mirasa bumbune. Dirasakno rasane ampiang kaya antururut ngoten niku. Ning usus yo glonggongi ora warek-warek. Alah masak mawon mangan iku sing penting warek ususe. Nang yo nek bedane. Mangan ora enak yo. Ning cangkem yo ora pero. Iki jan enak tenan. Enak ara guru-guru oblok-oblok tahu. Oblok-oblok tahu. Aku mang sarep ra dodol tenan frustasi aku mang. Lah wis ndang wis wala. Andelalae kok. Rodok jam 6:30 iki kok rantak-rantak. Sawakari ora guru-guru. Kurangan ya. Kurangan jan enak tenan yo oblok. Oblok tahu ki jan enak tenan iki. Niki tumbas iki tahune tahu pong niku lho, tahu pong sing pun digoreng ning pasar niku. Digoreng ning pasar terus niku wae iki. Dek sore niku tak bumboni brambang bawang. Tak rumboni brambang bawang terusan. Tak cangkro oblok niku, oblok jangan tukon niku. Oblok jangan tukon. Mangan kok ngulah ngaleh, yo ngulah ngaleh. Mangan ning guri ning ngarep. Wah. Mangan ngomong kok enak ra guru-guru niku. Antos gak tedas. Kula nek empuk ngeten iki mangane kaya anak kuda. Tak uroni mawon.
Untungnya pun transmigrasi. Kunyah, yang gak lembut, ulu aja. Makanya sih Mbak Kuang tiba dodol gitu. Tiba dodol. Hampir dodol ya rugi wes memang kat mergawe.